moga tidak cal kepolonya topi telu. Kau lajan datang geleleng pacamu gembilu cilahmu. Ketemu kalau pengilan halyo dulmo gati Cenopati negolo mestino. Terus sampean tindak meniki ajeng ngelablak kowe. Oh, masangi blabak. Ngelablak. Ngelabrak kulo. Ah. Nek kalto malmo cul tayu kalah kalau kowe mempel. Ning dulmo gati ki cingo-cingo ning mestino. Apa? Cingo-cingo ning mestino. Ulah mega tak kletak cilamu tak geluak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok urung tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba wae piye? Nyoba wae piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok rentung lu mendelik mripate. Sing dadi nyatane. Oke. Sampai mereka jono po, ngelablak kowe. Nyo, mangantem sing sak banter banteri. Neng anti kulo sambat, gede nih kulo semaput, meguru aku selawi tahun. Nyo, buah cikul, pamel tenan ya. Pamel. Gembilung geleleng, orang gembilung geleleng ini nyata nih nyo. Mata kowe. Nyo. Celolo jempolku suwe-suwe nak jalan ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dram. Iki ngeplak wis lolo, kados-kados. Nah, modal we. Ya, nambure. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petro niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ha. Nek tak apuci. Nyamburi wae piye? Go gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggung ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atus-atus. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Dalek. Dalek. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke melene, padha karo dudut katut dudut ngludung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Yo. Aku kala-kala kowe wilang bebarang. Wah, nganggo kampak. Yo clewet. Mudel. Yo. Kucilahmu saka apa to? Saka sirah tenan.